Cendok, ya Allah. Gisah-isah lo. Mbok entek nih. Aja titik kita. Kita lah dua. Terus entah ini kaku. Mulai ngarepan. Ora iso. Kuwi ada dingakne, tutupen ae kuwi. Eh. Kuwi lho tutupen ae. Lho kuwi kok ngono to? Sing iki aja kabeh dibuka to banyune. Sitoke tutup. Jen. Tawe buluk. Iki lho. Nganu rumput tak. Banyune iki bapak dipateni to lho ditinggal. Nguras sumur arepe apa? Ya dicungker na, dicungker ngono ben mili. Tuh ana banyu, tuh ana banyu. Nggih, aja dikuak lho. Dan yang di mau isine saloe. Ibu, ini kayak oma gelembungnya. Banyune paten nono. Kok rono parane? Oh.
Tuh kok tek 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 banyune. Kok lek nutup kurang kula. Tutup pernah. Iki lho lek nutup kurang. Kok serdek serdek. Bocor. Banyune kuwi but ning botol. Diterak banyu ya gampang klempang. Jeroku mulai prima. Itu mah
Mau kan berhitung sampai 20. Kan berhitung. 100. Kan berhitung sampai 20. Kak. Loh, karo guru. Anak-anak bentar lagi masuk di kelas B. Anak-anak berhitung sampai 20 ngono no. 1 sampai 20. Via wis B apa ora? Ora. Oh, sipar. Bareng sampean. Ya, ora. Anu gak masuk, sapa jenenge? Rangga. Pak Luhung yo ya gak masuk. Pak Luhung. Pak Luhung sing ngajarin aku sik ini ku yo sing ngeteri aku iku. Saya ngeterne, ngeteri. Saya ngeteri pulang. Pak Luhung. Pak Mimi lho, Bu.